Enjing para pamirsa, kepanggih malih kalih kula Nur Aisyah Nur Absen Padlikur kelas 10 akuntansi kalih. Wonten pawarta cekak kanthi pangeterapan budaya anyar yaiku protokol kesehatan ing sakdinane. Pangeterapan protokol kesehatan ing saben dinane. Tingkat transmisi virus corona ing Indonesia durung nuduhake pratandha kanggo mungkasi paningkatan kasus positif. Ing sawetara wilayah kayata DKI Jakarta lan Jawa Timur nuduhake tren panularan sing nambah akeh. Warga kudu dielingke maneh babagan pentingnya implementasi protokol kesehatan, kayata nganggo masker, jaga jarak, lan ngumbah tangan kanthi disiplin. Riset sing paling lengkap nganti saiki nemokake menawa 3 langkah iki minangka cara paling apik kanggo nyegah panularan virus corona. Seneng ngumbah tangan sampean bisa nyuda potensial panularan nganti 19% kanthi gunakake masker. Resiko kena panutup rahasia yaiku 16%. Yen kabeh protokol kesehatan dilaksanakake, kemungkinan transmisi bisa diminimalake nganti 1,6%. Senajan adhedhasar paneliten PSBB transisi ora efektif. Nanging beda karo daya tarik sing ana banding utawa promosi pendidikan kesehatan. Tugas kita yaiku bebarengan karo rencana keluarga kanggo kampanye. Apa kita bisa terus gunakake masker kanggo saben kegiatan ing ruang umum, tetap jaga jarak ing ruang umum lan ngumbah tangan saben dinane. Malah nyaranake anane manajemen kesehatan lingkungan kantor. Susunan dheweke minangka Republik lan liya-liyane isih kelebu budaya anyar, bobot anyar, perilaku anyar. Nanging mokal yen perilaku kasebut bisa ngilangi kasus iki, nyuda lan nyeliki resiko kabecikan ing kasus kasebut kanthi rasional. Bakal linier, salaras karo akeh lan kegiatan ing ruang publik. Mula macem-macem negara kadadian kesebut pertumbuhan ekonomi katon kontradiktif. Kegiatan ekonomi kudu melu interaksi sosial lan kesempatan nularake virus corona uga saya mundhak. Asile kasus COVID-19 positif terus muncul. Kebijakan pemerintah katon biru. Bakal nyebabake akeh konflik. Dadi luwih akeh kontak penyakit iki. Bakal gampang ditekan saliyane nglaksanakake protokol kesehatan lan kebersihan diri sing efektif. Protokol kesehatan lan kebersihan diri sing efektif kudu dilaksanakake kanthi disiplin. Tujuane kanggo nyelikake panularan virus corona ing dina iki. Megaten pawarta ing dina iki, kula Nur Aisyah pamit undur diri